Ya apa? Ini apa? Ini sakar sobro.
Nurani ya Pak Soleh. Iya Pak Soleh nyuwun kula terus. Oh ngaten nggih monggo. Iya ini jam lemo. Yeah.
iki yo di sengguyung dening kadang-kadang dalang wong. Iki adimu dalang hati yo rawuh. Wis mumon. Ya senengane ngelaos. Iki kabare wulan 10 wulan ngarep iki yo ayang. Yo alhamdulillah wis adik-adikmu dalang-dalang muda. Wis payu kabeh wayangane tak jono, tak atine jepol enak-enak kabeh. Adikku sing gampang, adikku Danu yo dalang. Oh iya. Nah, sing wayang alam mang iki adikku tunggal cantrik. Sopo? I M Suro Digdaya. Ken Sabro kama, itu lah main FT lah. Ya, adikku Argo Sabdo Dedali. Ya, dan menggani jan ngabei adikku Dali. Wayangan, wayang kulit gampi tanda cekel wayangnya persis bapak guruku Wardo Rajan Jebles. Aku malah cantri ibah iso minggu. Wayang golek yang mumpuni cantrik yang terakhir almarhum utawa swargi Abantus Susmono Bupati Tegal. Oh cantrik wayang golek menawa para penjasem ngersakake wayang golek monggo ngadi kula dari wah wayange jangkep jan olehnya beto wayang urip aroman yo ketek temen persis ya ajan terampil lan singet bong itu nah ya dalang dalang kerusuhan oh sempul kok ya antok ini si dede berhenti yang mau songo wah si dede silang taro orang terus pokok cukup tak ayahina. Ya, iki ana kok. Ning sak umur-umur aku wayangan apa cetak durung tau mong. Kon iki nersuwi wayang. Biyen niku sing gelek pentas apa cetak bapak. Ya iku bapakku, bapak kandung almarhum Suwardi Arif Adian Mojo. Oh, paling anak dalang karep ana. Yo, ning saiki aku manggon ana desa Batik Patis Negoro ono ya wis melayani kamu duduk mau lanjut ya nanti lakoni rame buri kan dan kuto gede-gede pinggirnya metu ujo sosro metu metu wah macan garuda ulo metu wape wah mari perang rame anak anak watu gunung moso isno wes dan pokok rame lah oh iya Sri Ning. Ambil panggil ini disi, Sri Ning disi. Nah ini adikku Rakil. Ini ayah wajib. Ini sisi dalangnya sisi kira sopo di asma ini. Halo. Kenal pula saya Edi. Iya. Kasih sekolah dulu. Iya kasih sekolah. Wonten. Wonten MTS. Alhamdulillah, podo aku biar jurusan MAN Mojosari. Jurusan MTS lo? Nah, tingkat SMP. Iya. Ya. Ya, wis. Belajar sing temen. Ojo seneng gedaan di sini. Boten. Wong sing penting iki belajar nyinden. Sing temen sekolah ya kerja nanti lah itu nomor tanggapan bolos aja ngono pinter nah Ragil Ragil isi sekolah kelas loro SMK 12 Surabaya jurusan mesin oh jurusan keramitan yen iki ane wae saiki umur gedhe sakmene ora prawan nae iya tambah gede tambah cantik ya apa hat Ragil hat
Waduhan muridmu. Om Haji nih. Nah Om, kalau Om di. Ayo tamas nih. Ayo. Bisa tadi di atas. Ayo di ayai Sri Guning, Mas Sri Guning, salam berpangi. Kok nganggo jeneng? Oh, gak, lega, iya wis. Ayo toh, mungkin aja toh. Thank you.
Thank you.
Jasem, Pak Polo Jasem. Oh, nggih. Nyuwun. Nyuwun rada kempling. Nyuwun rada kempling, Mas Haji Antono Mang. Nyuwun apa, Mang? Nganti kelalen. Sampun menangi durung gayai, saiki tangga rondo. Kempling. Nah, Mas Haji nyuwun saka Melarat ditenggani sak rombongan. Katakan ke arah yang kau dilayani mulai. Ya. Ipak topung di ngerisik, tak rombongan ngerisik, nenggani. Nah, tak kandep. Ya, mas. Bayang mesti membuat di dalam keder. Sinten kali Yanto, ya? Oh, kalau di hati. Ayo Yanto. Ayo Yan, bisa Kak Suwi. Ayo yuk, ayo dong. Thank you.
Mboten kula anu nggih. Iki sering. Niki lakone tasih panjang umpama buyare matur subuh ya napa. Bahaya enggak? Kenapa napa nggih? Wis terakhir Joko melarat. Ya dilihat ayat boy. Suami kulot derek akan dorong